Jangan ini. Aku ra melu-melu Bri nek musuh Bu Prastiwi. Ampun, Mbak, niku urusan. Aduh, lumayan ayo lek dideruki lek aduh yang rokok kok pada. Aku ra ngerokok jolke Indomie, Bri. Mboten sah melu-melu niki urusan intern. Oh, intern keluarga. Iya, ayo melu rano nyanyi ayo. Ayo aja guyu. Lah, nyambut gawe kene. Oh, ngejak anake wedok, ngejak bolo kowe. Heeh. Iya. Nduk, kowe udut ra, Nduk? Udut apa ora? Kowe udut. Oh ya, Dik sing udut mah wong wedok. Sak juta ya sing ngerokok Aku ya udut. Lah aku ya ra etuk apa-apa no. Biasanya kowe ra apa-apa no. Kowe udute mbakone ning jaba. Yo jangmel. Saru po. Ora saru kuwi. Lah napa? Wong mbako teng jaba udut niku ora nggih teng jero. Dok nganu kae lho, metu Pak, nggon kleber. nek sing ten jaba niku jenenge wong susur, wong udut. Oh iya.